Eka. Maklum gitu guru nambil lucu-lucu nih. Nge, oh nge, lagi lucu-lucu nih. Coba. Cara manu eron dukul bulu nih. Orang duka ngulun nih. Eh? Bu guru. Apa? Ngelak. Untuk arep mimik papi ye. Bu guru. Arep mimik teh boleh. Mangit. Apa? Amit? Aib. Oh, tadi nak teh ki pahit. Aib. Lah kepengen apa? Apa? Susu. Ojo. Ah, seneng ana kok kok ngono. Ojo. Lambene. Sewengi nutuk. Kuwi ki sing kok tunggu niki kuwi ta. Lah iya. Apa eneng sing aneh? Aneh tempene gede banget aku seneng. Dadi tempene gede. Heeh. Nggo nak ora. Kapatek lah. Amin.
ayo Dulia. Ngedram mas anu lek ros lah ya mula iki lek ngedram ki full jam ha iya mas ulisa ke ya full jam iya bedane nek lek ros kuwi iku ora kok banding-bandingke kepiye sing nutuk ya seru tenan oh iya mergane ana sing diincer oh iya reti aku aku ya reti ya. Kaya arep ngondek ning seneng wong wedok ya wan. Ha iya. Ya tegese sing normal ngono kuwi ya. Ha iya normal. Iki bengi iki sing seneng wong lanang ora mangkat. Sopo? Bonange penerus waya ben. Kualat. Iya. Iki mau kakangku kidul pasar iki malah tekan nggon tebu-tebu ayo. Wis ora genah ta, wis ora genah mulo iki nek sok mempersulit jalan hidup orang lain, maka jalan hidupnya akan dipersulit juga. Mulane kuwi ta, aku wayahe butuh ora ndang dibalekne sebrakane. Ya ora apa-apa. Eh ya ora dadi ngapa, Mas? Ayo wi. Aku tak ngrungokke kowe coba nembango sing kedua. Mah, apa aku iso? Wis aja ngono kuwi. Kowe iki muni urung iso, ya nek pancen urung iso ya engko latihan. Engko dibantu karo mbok demu. Ya iya ning apa aku ki ora iso nek kon ngene iki. Lah nek kowe muni ora iso, leh mau arep iso sok kapan coba muni yo urung iso. Kuwi ateges isih ana kesempatan nggo latihan. Ning nek kowe muni ora iso kuwi selawase kowe bakal ora iso. Yo neh, yo neh, yo neh. Ikhlas ora. Yo ikhlas ya. Iya. Ayo. Apa arepan cakepane? Wes yo apik no apik iya ning ki bengi iki pak guruku ora mangkat lah ngopo ya
ana keperluan. Oh ya ora apa-apa. Dungane wae muga tansah pinaringan rahayu terus. Ya pancen sing disuwun mong ngono kok Mas. Ya terus Nawi. Tan apik nih bapaknya aku ngangger aku ke suwe banget yang sanggar Jodipati. Oh iya ngangger aku muni sanggar Jodipati ngunuki penjahipeng iya ayo men kok ganti kenangan neneng kono kok iya ora apa-apa senengani diwi-diwi iya iya terus no bangun negarane iki kok ora diteruske si kucing slender ngawur ora si kucing kok ya slender ya ora Mas ya iki mengiki awake dhewe sewane ngendi Mas iki sahurunge ya awake dhewe atur wuluk salam kula nuwun ana ngersaning para warga ing laladan padukuhan Wunut kalurahan Sumberwungu kapane wonten tepus Gunung Kidul ngono iya ning atase nimbali awake dhewe sak kanca mrene iki alhamdulillah iki kanugrahan lan kaberkahan tumrap awake dhewe sak kanca duh kibur iya gujengan awake to Mas? Iya, tak gujengane men ora mengaming rono-rono ayo. Iki dalam rangkane bersih dusun utawa rasulan. Oh ngono. Iya. Utawa merti dusun. Utawa sedekah bumi iso kena diarani. Bersih dusun utawa rasulan iki sing kepiye? Kowe iki wis reti dadak takon. Oh ya. Sing penting le nglakoni ya Mas. Iya, sing penting wis dilakoni tuntas lan acara puncake ya mengiki wayangan awake dhewe sak kanca karo kanca-kanca apa iki jenenge apa sensor laras sensor laras iya sensor laras iya heeh mulane kuwi apa iki yogane iki pegawe Kemenak. Wudu ya pancen Ansor iki njupuk saka jenengku. Oh ngono. Iya. Iki sesuk nggawa hadroh barang. Iya, ya ning pengadaan alat sik. Oh iya.
mulane kuwi ora nggo elektron-elektron ndak mateni pasaranmu pun. Kimpul angger muni sithik ngono si yange sapa Alpan ya. Wis. Iya. Ayo karepe iki men ora ngisini-sini engko nek wong liya genti seneng ra dhek cemburu. Ra iya. Mulane kuwi sing jeneng garwa kuwi sigarane nyawa. Iya. Ayo mulane kuwi. Eh ya wis ameke dhewe ya. Melu mangayu bagya merga wis di adani ya ki sing jeneng merti dusun utawa rasulan ana ing padukuman wunut kene ya Mas. Iya. Coba saka kuwi ya awake dhewe ndongake. Heeh. Muga-muga sak ploke sawise nganakake sak ploke iki apa? Sabare. Heeh. Sawise nganakake merti dusun iki para warga ing kene sing dadi petani mapan ana ing Tegal kepanasan tandurane dukun sewu tuwuh ngrembaka. Amin. Panene melimpah hasilnya apik kabeh. Amin. Ora ana sing mengecewakan. Iya. Pancen ngono. Ha iya. Iki ngopo wayang kok tak campuri bahasa Indonesia? Sebabe ya mergo wayang ki wis menasional bahkan wis internasional. Oh ngono. Iya. Dadi ana ing Inggris kono ki ana wayangan ning nganggo basa Inggris. Ora ya ngono. Iya. Ning ya meso kuwi sing jeneng wayang ki gandeng budaya asline wong Jawa. Heeh. Ya ora kena ngowah-wayadat, awake dhewe wong Jawa ya dilakoni apa semestine sing awake dhewe nglakoni. Minangka dadi wong Jawa ning bumi Nusantara kene. Eh ya ngono. Iya. Salah sijine ya rasulan iki. Heeh. Rasulan iki asli tradisine wong Jawa. Ayo mulane kuwi. Oh iya. Ya iki idaman para pria iki ya. Pria punya selera. Iya. Selerane apa? Bonang, Mbah ya. Weruh bonang dibolongi. Ya ora apa-apa kok ya. Heeh. Ya ora dadi ngopo. Heeh. Ya wis rampung ling ngaturke ujupe. Iya, muga-muga ya Sri Semara Bumi sing mapan ana ing bumi wunut kene ya tansah semulur nggone ngayomi warga ing kene Mas. Amin. Sumrambe ning kelurahan. Oh iya. Kok kowe iso basa ngono kuwi? Iki ya entuk mau ngajari. Saben sampean nek dolan ning nggon aku kae mesti tok apa wayangan iki lakune ngene-ngene ngono. Oh iya. Dadi ora mung mligi aku ki limbukan nembang ngadeg joget kuwi ora mung mligi kuwi tok. Iya. Mulane kuwi. Heeh. Ya iki ana pamundutan sing wis padha mlebu ana ing rekening. Iya. Rekeningku. Heeh. Iki ana sing saka CV Bang Surya AC Gedang Sari. Heeh, AC DC, AC mobil. Wah, ngono. Iya. Iki ngersake. Oh iya, iki ana salam taklim kagem Mak Dalang. Sehat selalu. Amin. Lan kagem keluarga besar sedaya warga tansah pinaringan kesehatan guyub rukun. Amin. Iki jane request tanggal 8 wingi. Wong ngono. Iya. Ning gandeng aku ra mbuka HP ndelalae ya sinyale mati. Heeh. Karang bar lindru kae. Heeh. Mulane urung kewaca. Eh ya diwaca saiki, dipinangkani saiki. Ya iya. Iki mung transfer 200.000 ora njaluk apa-apa, ya mung njaluk supayane. Oh nggih, matur nuwun. Heeh. Iki ya aku entuk apa? Selamat malam Mbak Mega. Oh iya. Kami dari keluarga Surani Sutarto Jakarta Bogor minta lagu Sri Huning. Oh iya. Saya kirimkan buat keluarga Jorebo Wunut. Keluarga Bapak Suratno kalian Ibu Widya Lestari Karang Gebang Bapak Muji Utomo Budhe sekeluarga mugi sedaya keluarga dipun paringi kesehatan. Iya. Lagu ini dinyanyikan Bu Suhin kalian Mbah Waloyo. Oh iya. Yang komen Mbah Suhin karo Mbah Waloyo minangkan iya. Ha iya mulane ngono.
iya ana sing wis mlebu liwat Brobos kono mau. Iya. Sapa sing ngekke? Kae mau Sumanto, aku ra pangling, Mbok ya. Sumanto sapa? Kae wong bengok-bengok. Joko kok Sumanto. Ayo persis e. Ya ora apa-apa, tanggaku kae lho. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyuwun lagu Gugur Gunung kalian Julajuli. Oh ya, mengko Julajuli men dipinangkani Mbah Waloyo. Heeh. Iki ya kanggo ngompake para warga supaya ne kompak ngene mengadakan kegiatan lembaga kemasyarakatan. Iya. Iki dhisik dhewe sing dionekno Gugur Gunung. Oh ya, sak karepmu. Ya ora kok ya men pancen kudu kanca-kanca ngonekno. Oh ya. Aku mau wis kaget, aduh. Iki tak kira bonange penerus ora arep mangkat. Lah ngopo? Engko lek terus ora semangat. Mbok dadi sing diincer lek terus lek ngedram diapik-apik iki kuwi. Ah iya. Mulane kuwi kok ora kok saka kalangan sindan ki ora. Wo. Kanan. Tahu ngarah sinden di saiki putus asa pisan. Oh iya. Ora apa-apa to. Iya, ayo. Ayo Mas Mentok. Dilancarke Mas. Heeh. Sendikani ya Gugur Gunung heeh. Iki ana pamundutan meneh heeh. Kula nyuwun bawa dandang kula malangan cakepanipun apa ki ayam gemang kedawahaken jenang kula. Oh ya mengko oh ya saking kula Mbah Jaya Mbali Arjo Wonosari heeh. Terus kagem masyarakat dusun Wunut semoga budaya masih dilestarikan. Wo tetep oh ya. Yang ngongko kali buat Mas Parno yang di Jepara ingkang mirsani live streaming dari Pak Sugiman Pekalongan. Oh ya. Oh mau Pak Sugiman nalikane ana transit kono wis foto karo aku. Oh ngono. Iya.
Ngapa ya mas neng transit? Ayo ngelunasi, wah ya ben aku iso mangan sego mulane kuwi ta mas? Iya wis kelang kelong kelang kelong iya ora apa-apa. Ayo kelong tak nggo wis butuh werna-werna kowe kuwi angger bendino paket COD teko wae ya ora apa-apa orang yo kebutuhan. Iya salam-salam kagem keluarga besar Mas Daga Lover. Ah pokoknya kabeh sing mirsani iya iki alhamdulillah tembus 4,5 ribu iya penonton streaming YouTube iya iku saya wengi saya tambah saya wengi saya tambah iya saya iso saya kelong saya iso saya kelong iya ora apa-apa. Ya karang penonton ki ora kudu manteng ngasi rampung tancep kayon ki ora. Ora, mergo ya ana sing nduwe kesibukan dhewe-dhewe, dile sesuk kerja, dile sesuk bertani, cocok tanam dan sebagainya. Iya. Nah sing cocok tanam ki yoga-yoga kuwi, petani wae. Iya. Petani we petani mbako. Mulane. Heeh. Iki ya kanca-kanca streaming gawa kaos. Wah ngono. Iya. Saya biasane lah regane ngerti dhewe. Ya disebutke sing dawa 80 sing cendhek 75 wis ngono wae. Uga salam-salam kanggo warga Ngunut. Nggih, salam-salam kagem warga Ngunut Jeruk Legi ingkang benjang bakalipun dados tangga teparu kula. Oh iya. Sak karepmu, sak karepku. Sak uni-uni ku mas. Iya. Juragan sumur bor. Lek daliman. Oh iya. Yang sak ngunceki lemah. Oh iya. Iya matur nuwun. Eh matur nuwun pakai sedaya. Wah iki urantek entek nawala nih. Iya. Iki gandeng iki namunem moco nawala rantek tekan sesuk-esuk. Iya iki. Jane urung payah limbukan ngagek setengah sebelas. Iya. Sanggep wae saiki agek jejer ngono. Oh iya. Ah karang yo iki alhamdulillah senengku ngene iki. Piye? Ora ana sambutan sing akeh banget. Heeh. Mung cukup ngatur ke apa wigatine. Heeh. Mung karek mangkat mancal keprak. Wis. Wis simpel banget. Heeh. Yo makane kuwi. Iya. Iki ngene Mas. Piye? Iki bintang tamune ana Mbah Waluya. Karo mbok dikusuhin. Oh iya diaturi supaya ne munggah ning panggung. Heeh, wis disepoti karo kanca-kanca. Oh iya. Arep apa? Wis sak karepe. Iya. Ngono ku manut kanca-kanca. Sepi men. Ayo ngenteni sampean iki le arep paring dawuh kuwi kepiye kaya. Nggih, asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula nuwun wonten ngarsanipun warga ing Ngunut ingkang sampun keparang ngawontenaken rasul utawi merti dusun. Nggih. Penontone 5579. Kepa matur nuwun. Apa diitung, Mbah? Karo sing turu ning omah. Oh iya. Ning yo kebak tenan kok wong aku mau medhun saka kono kae ora iso liwat to. Ayo saking. Awake dhewe iki telat ngerti ra tekan kene. Tak kon mangkat ket mau kok yo ngeyelmu ra karuan lho. Muring-muring wis ngono kuwi gaweane bojoku kuwi anggere. Ngangkring yo ngangkring ning yo ngerti wektu.
Ya men wong lanang angkring kuwi kok dadi muring-muring mbok ya semen wis. Ngene kok ngene iki rasane kok tanding-tanding ngono Pak De. Mbok disuhin. Nun. Jenengan iki nuwun sewu minangka garwa, minangka tiang setri iki aja ngereh wong lanang. Lho kula niku mboten ngerah lho. Ngereh. Aja munggah-munggahi ngono lho maksude wong lanang iki duwe kesibukan, duwe carane arep menghibur diri sendiri iki ana carane dhewe. Kesibukan niku nek upamane tanggung jawabe sebagai wong lanang yang wong wedok niku pun pernah, Dik. Lah niki dite wong iki. Lah iki apa ora? Lah blas. Oh ya berarti sing elek Mbah Waloyo. Ngopo to meng ngangkring, meng ngangkring iki dadi masalah. Ora lah ngangkring ning ndi? Tanggoku kono lho. Ora. Amben dina awan bengi esuk sore ngangkring iki kowe iki sing kok tunggu niki sapa? Ya ngangkringan. Ora sing dodol ya ta? Wong wedok. Ya wedok. Oh, lha apa ora cemburu sing lanang ngandene kok tunggoni? Lah rondo lho. Rondo ke lambene. Semengi nutup. Kuwi iki sing kok tunggoni iki kuwi ta. Lah iya. Apa eneng sing aneh? Aneh tempene gede banget aku seneng. Omong ana sing goreng ana sing bacem. Dadi tempene gede. Heeh. Nggon aku ora. Kapatek lah. Lah nek omah ki angkringan lho, Dik, yo an. Lah iya ning rek kono kuwi ana sing goreng sing segitiga, lah tempe omah wis morak-marik ra karo-karuan. Wis rapatek. Amorak-marik niku mergo niki sing arek-arek ambek dina. Kok eker-eker karepune bar kok eker-eker kok lumpuke. Amben dina kok gur diantem tempe kaya ngene aku ngono. Aku ganti lho gene angkringan iki tempene apik men aku ngono. Monggo sing wedok kuwi sing dodol kuwi lambene abang kaya sopan kae. Ora kuwi angkringan kidul pasar kae apa piye? Ha iya karo kowe kae suwane. Ya ya. Lho ora ya ngono ta. Kelingan wah bakule ya rondo to kae jebule. Rondo. Lah kok isih enom lambene abing rambute iki dipirang kae kok isih gak isih mensu. Kula tak takon Dek Cangik. Ge sing ditunggoni Mbah Waluyo ki azu ora? Eh? Azu ora. Ya lumayan nek kanggoku ya semono ki ya. Wis barang. Nek terus bojo kula niku sok napa nek tendika? Nyedhaki apa kira-kira ki kepiye ngoten lho? Di ta pusae. Ya gurca angger lewat gak nyenggol wis lega banget aku kes. Aku ki gur ora takon nyenggol lho Pak Ne. Apa-apa tak pasrahke lho. Lah kok malah demok wae ora? Ya ana paribasan wong ki ya duwe blenger apa arep ngono. Ngene. Kaya ngono terus ki rumahsaku ya. Lah wong kok iki tak alem lho bojoku ki wong. Jangan bening bayem ngono wah seger tenan kuwi nek jangan bayem. Lah kok terus saben dina mung diantem bayem wae. Ya wong lanang abuh nek kok ngono. Sing abuh apane coba? Ya sing abuh ki rata ora ben sebagian. Lah iya aku ki ra ngenake. Ora satu karpadu saru iki dipresane piyayokeh lho. Lah kowe kuwi sing marahi kok. Iki maju kene to kok ning ndi kowe? Aku tak back wae kowe maju. Rasane ki ra ya risi to bokongku nek sama ning mburi ngene iki. Lah ngopo? Ha sendal sendul ki lho. Gathuk kowe ora kok sendal sendul. Aja banger-banger, anu banget-banget. Kok karo bojo jorok-joroke ngono kuwi? Yo aku ki gur ngene kok joroke to. Yo tenan to. Neh, ora. Aku demok. Lah. Aku demok bokongmu kok sengkrang ngono ki ning apane to? Coba balen apa? Enek dondo maneh ki lho. Ki kok krosak. Sembrono bokong kok didondomi. Kok dondomi apa Pak Ne? Sing tanduran nek nggon lapangan ka lho kok terus teng crentrel nggon katok ngono kae. Nggih, Mbak Cange, guyon nggih guyone. Ora ana cangike iki, ora ana cangike. Oh. Wo nggih, Mas. Lali ta. Mas. Mas sinten iku? Mas Salimin kok sapa? Salimin kalian? Salimin. Mula dijenengke Salimin ki sal ki asal. Li. Ki seko bapakne dadi terus min iki lanang dadi iki piyayi lanang seko bapakne jenenge Salimin mergo jenenge nganggo lha sik niku mburine niku napa sinten jenenge ora ya iki aku oh Mas Da ora ngono ora ngoten dadi kanti Salimin lha sampean ki ya wis reti
Sopo ndak? Lah. Sopo ngerti pindah jeneng kaya kancaku kae. Lah kok pindah jeneng? Lah kancaku kuwi ning Jakarta takoni jenengmu sapa no? Roy. Oi. Padahal jenenge Pawiro lho. Pawiro. Pawiro wing nganggo kidi kok. Sampeyan Mas ngaturke kula nuwun dereng. Sampun ono genape ning jero omahane kok kowe kremo. Wah, ya. Aku gumun tenan karo biayi kene. Gumune pripun, Pak? Ya hampir kene nggone bengkel e kono ki sapa jenenge iki topo sapa topo sapa nang kono. Wah, buku poh le nyuguh. Terus barang-barang ditokke. Kono sing tak senengi apane? Apa? Jangan lomboke karo iwake, karo kerupuke, karo tempene. Kuwi jenenge iki kabeh seneng. Istilahnya Jawa kuwi drembong, ngerti ra? Ya sekoe karep munake bladrok aku ngerok wis. Wis kok ngomong ra mau. Lah nyemulo jenenge Rasul kuwi ana singkatane rasakno le olah-olah. Mulane aku kuwi diampirke kok ngrasake le olah-olah. Nek ngono kuwi rumah saku kok beda. Rasul kuwi ra ki rapat, sul ki usul. Oh, terus? Nah iya. Dadi warga masyarakat wunut mriki sak durunge ngenengke tasakuran Rasul niki mesti masyarakat ngenengke rapat. Do usul. Dalange sapa? Dalange sapa? Oh anu kuwi ya. Dagelane sapa? Dagelane Suhin wis sing wedok sing rada miring. Ngomong. Kok rada miring kepiye to, Mbah? Tegese murah. Niki wau wonten pesenan Mas Da. Nggih. Okay. Kali napa? Mie ayam napa? Anu mie godhog kali. Oh. Pesenan iki welingan. Nggih. Okay. Endi mau kowe nggowo layang kok. Ya mau takon kesaki ya ora. Bojo kok orang ngerti karo kowe ya. Goblok kowe nek Rasul iki nggo tas sing rada gedhe. Lah gunane ngopo? Lho ora oke turan, turan. Lah aja ditekke bocah-bocah kok. Nah iki. Kowe iki ana dagelan kok gawa dongkrak barang iki nggo ngopo to? Lah kok menawa kadang mobil eno. Nggih. Nggih, nene. Loro. Wis. Wis ya gur kuwi. Wis gur iki. Niki kula anu nggih, mbok anu Mas Da. Nggih. Kula wacane riyen nggih. Oh nggih, mangga. Napa jenengan sik maca napa kula? Kula jenengan mawon wong sing ndi. Sukane jenengan kok ora. Ku nek aku kon malah tak sipok isine. Arep nang ndi kuwi? Golek nggon peteng. Nggon padang kok nggon peteng. Kok cengar-cengir. Ora kuwi ana isine ora. Engko nggone siki gampang. Oh iya. Bengkel Nitu. Wah, sekeluarga. Woi. Kintun glugu anu lagu. Kagem sedaya warga nyuwun ugi sedaya rencang-rencang. Nggih. Engkang ugi karang taruna wunut nggih. Karang taruna wunut. Wah, tulisane anu jejer-jejer. Nek dipisah-pisah ya ora iso diwaca kok. Lagunipun Gubuk Asmara ingkang nyekar Mbah Waloyo kalian Mbak Suhi. Nggih. Wis utang udari. Nggih. Aku ki wong lanang ora cupar. Alah, ora cupar opo? Wong grentuk ya kok seselke. Matur sembah nuwun menika saking bengkelipun awak dhewe di hampir kirana. Uwe abang wak nih. Abang iki satus gur ngencengi baut papat lho kok ngene kentuk kok ngene iki. Nggih, matur nuwun kalian menika saking Pak Wandi Kabayan. Oh nggih, Pak Wandi mresani saking dalem. Nyuwun lagu utawi gegendingan utawi lagu. Usahanipun menapa Pak Wandi? Nggih, Pak Wandi Kabayan menika Rindang Rias Bening. Nggih, kaswas. Nggih, menika cuci mobil, motor dan truk. Truk sembrono. Truk kok sembrono sampean? Sumpah tulisane truk iki lho pasang. Lah iya, tulisane. Oh ya pacen iya kok ya. Lah tulisane truk iki tulisane truk. Ning truk kuwi badalam tulisan bahasa Inggris. Bahasa Inggris macane truck. Oh, bahasa Indonesia iki truk. Ora nganggo iki bahasa nganggo bahasa Jawa ora ngono kaya ya. Ning yo jenenge tulisan kok ngene iki arepa tulisane kok ngono. Nek mu maca ki diluwes-luweske pakne. Yo. Nek kok ngene iki jenenge ya nyinggo perasaanku to. Apa kowe duwe truk? Ora duwe truk. Ora tegese dikira aku ra iso maca. Lha iki tulisane nek acara tulisane iki truk ning wacan kudune wacane trek lah kok wis singgung apa kowe duwe trek?
ora aku gede rontong. Ono ning anu wonten ning dalan Tanjungsari. Nggih, monggo mangke menawi ngersakaken cuci mobil, karpet dan lain-lainnya, rias manten menika wonten wonten pas panjenengan. Nek kok ngoso kok cucekke rono, Pak Ne. Lagu Jula Juli, aduh. Digabung karo iki mau. Kok aduh piye to? Gabungan, nggih. Kok aduh. Dibuka. Dibuka sisan. Aku merek buka. Heeh, aku sing geten buka. Yo. Lah do Kang Sen 100 kabeh nggih. Terima kasih pokoknya nek nyuci mobil kono tenan mobil lawas wis dicuci tekan kono ki mulih iso dadi anyar. Lah iya kok. Akhire kok nambu iki dadi protoli. Pokoknya karpet sing mone reget iso dadi resik. Ije Mas Kabayan matur sembah nuwun. Mangke nek mobile bojo kula rusak kula kene ngedusi mriko. Nek rusak didandakke reget nek didusi kula. Nggih, terus nah. Napa niku? Napa malih niku? Nggih, semen. Oke, oke. Nggih. Nono sami kan gisun udah paring nono supaya pegautung blabas kil ngethok kok boyon kan konang-konangan. Lungguh sesuk metu sak lendeng demok kunyi kulo balake batuk prawan kemlotrak. Sampan sing kepengin sehat monggo tindak mriki panunan budhiken kadhasen monggo. Ngawur kok malah kok bakul jan. Aku ora iso maca tulisane remuk dadi ya tak awur wae kok. Monggo kula wangsulke mriki, Dik. Mau wis diwaca. Nggih, Mbah Waluya mboten iso maca. Ya, tak pasrahke sampean kuwi. Heh, nggih. Monggo ingkang pun sendikane pundi rumiyin nderek kula Pak anu Masda. Pak sapa? Nggih, Mas Masda. Aja. Kok rumah saya kuteng pecotot lho sampean iki mosok jenenge karo ponakane dhewe kok ya ora apal lho. Nggih, arep cilik ya pinter. Sing dihafal Ruko Mijah. Tur cerdas iki. Iki? Iki dalan cilik nang pinter cerdas. Aku wis tau dikalahke lho. Tenane. Iku masalah ming kontinakon. Iso dikalahke? Ya aku tak takon kayak gini. Jawaben. Takon apa, Mbah? Aku iso nek pitakone sampean ku iso gampang-gampang. Sebutno kewan galak 10 wae dalam waktu 3 detik. Wis ora? Tak abani piye wis? 1 sebutno macan 10 dalam waktu 3 detik. Tak abali. 1 2 3 beruang 0 lutek metune wis. Ora kepiye ta? Sebutno kewan galak 10 wae. Waktunya 3 detik. Siji loro telu macan beruang singa gajah ora kepepat lho. Lah mbok coba sakniki ditatar genti. Sopo? Nah, sebono, Mbak. Apa? Kewan galak 10. Cacai 10 dalam waktu? Dalam waktu 3 detik. Apa nono? Yo, siji loro telu. Asli mau wacan 5. Kepiye? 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 Baleni, baleni. Coba coba baleni. Ji, rolo. Asu lima macan lima, wes 10 jumlah. Iya lah ya jumlahnya banyak kali. Saiki coba aku tak genti takon. Oke. Sebetno 5 buah, 10 buah-buahan dalam jangka 3 detik. Oke, apa nono? Siji, loro, telu. Blimbing, nanas, semua. Petek. Apa-apa wong wedok ya iso. Nah pinter, Bro. Sebutno buah-buahan 10 wae dalam. Ora nganggo menitan nek aku dong. Saiki sing bodho sapa? Sapa sing bodho? Iki ora bodho ning kentir nek kuwi. Lah kok ya ngakali. Kok nyebutke karo omeng. Asu 5. Macan macan. Ayo 10 padha wae kok lemuane. Lah timbangane rujak. Lah apa rujak? Ya tenan wis werna-werna kae. Kula pait mawon. Kae ngopi kabeh kok ya. Iya. Nggih. Monggo menapa rumiyin ingkang badhe pun pinanggih. Menika wonten Jula-juli, lajeng wonten Gubuk Asmara. Menika minangkaning pamulyan ingkang. Jula-juli wonten, Nggih. Terus ya iki larasane selindro wae, Mbah. Nggih, nggih, nggih. Mau sing Jula-juli iki men sampean mikire iki di awal aja tadi. Oh, nggih. Ya ora sing Jula-juli keri, Mas. Ojo dipindah sik gendere. Kok bolak-balik to? Kene wis bacot arep mengo. Monggo menika saking bengkelipun ngersakaken Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Manato ya.
langsung mawon nggih mboten sangat gembawa. Harus dibawane kaya. Wis sore kan mumpet ta niki. 11 wiru ngono iki. Iki lilimbukan diancas sore kok pemen gawe treol. Ayo. Ya ora. Lah masyarakat semene akeh iki ya men marem kok. Ha iya. Nyingkar nyingkur. Piye suaraku Kang Mas? Wah, suaramu jan sengak ora. Wiwitane nyingkar nyingkur. Iki alhamdulillah Mbah Waloyo. Nggih. Iki yoga wis seragame iket wis dadi kabeh. Alhamdulillah. Iki motive jenenge celeng kemengen. Ning iki ora ana sing kemengen, mau sing kemengen mung ji. Lupat, wong lima kira-kira. Wah. Nek nggon namu ki apa Pak nek bentuke kono? Iki wiyaga nyunggi celeng ya iki. Lah jare celeng kewengen jenenge. Wah, jeneng nggon aku ki kirek nguyuh kok judule. Mlane aku ngedoh terus. Lah iya. Ndek mbok jegoki. Lingsem yen ke ketok ayu lambene dirono reneke. Nek wong nyuworoke nang dindi iki lambe iku kudu dipensas-pensoske. Lah nek ora dipensoske ora gatuk. Ha. Kok biasa wae wis ora. Men ana wong kedanan kepencut. Cemburu. Cemburu. Mas eling umur. Nek perlu ya densas tok sing rada adoh aku tak nyegat lambemu ning perapatan. Apa enak wong ngampirke lambe tok. Ya liyane barang. Lelampan kang kawuri. Tresno. Ini ya apik men. Coba madhep rono dipensoske ora lambemu. Aku wis tau nyoba ki gegedhen Kang Ilan baleke wis. Tresna tulus nadyan neng kubekes mara. Weh kelingan cakepane dhisik dhewe. Coba yang liwat golek utangan. Sing kok apalke gur kuwi wae lah mbok yo leren. Yang liwat aku Under
kue. Mas Jurang kakek kue. Kena uang kok sirahe murup kok ya. Mbok coba nggone sampean nggone ana kok ngono kuwi Pak. Wis tau tanggone malah konslet ngendi-endi. Ngendi-endi kok, Bang? Malah mules to, Mbah. Malah. Lah ladang mbakone sampean ya entek ne. Lah nek wingi dirondak. Konslet. Ngopo? Gedhe sing rondap kowe. Lah niku kok nyeritake lahan mbakku niku lho. Lah iya. Catetan sajroning ati. Yo. Dan kanon dipresani saka desa ngunut lho kae. Kae Mas Rajiman, terus sapa kae sih konoe Mas Nardi. Kabeh do mresani. Wo Dik Siska ya ono saka kono kae. Oh ya Pak Prapto. Dadah, nggih salam sedaya kemawon. Sugeng mresani cekawungan. Iya ya. Sing nang Megrogan, Megelang, Sleman, Yogyakarta, wah kabeh mirsani. Terima kasih matur. Aduh tarasa dong ning. Pun pinangkani menika saking juragan bengkel e. Matur nuwun banget. Mulai ngamber kaya guapyak le pesen kit wingi. Kok mampir ngono aku Mbah Hoge aku ya. Mbleh apa? Mbleh jago. Oh berarti lanang aku ya. Ora mesti nek jagoi lanang. Mesti yo. Susi Susanti e wedok. Kaya dadi jago. Oh iya. Jago bulu tangkis lho jago ku ki Susi Susanti lho, Pak. Iya. Kok wedok? Iya, main wego kowe. Lah sampean ki ora gelem kalah. Kalah wae njaluk balen kok aku. Lah arep ngopo kuwi? Aja. Nonton kok dimungsuhi. Eh, Mbah. Kuwi ngono-ngono akeh RT. Niku. Mas Ipung niku. Kenapa kok lelungguh biasane neng tengah kok neng pinggir? Lah ngopo? Lah ngopo? Entute menrah.
Masake sing do lenggahane ngisor kuwi. Rada mundur mawon Pak Nek. Kabur. Niku kaya suwi duwe telegu. Kuwi isih aktif bome isih bersifat explosion. Eje sampun menika Mazda. Sing slendro wis dipinangkani. Ki mah yo ana pamundutan sing minangkani ben Mbah Waloyo karo Mbok Disuwin. Napa niku? Iki tak golekane sik wong aku. Janoke banget bukune. Udu. Iki udu ya. Iki udu. Iki ya udu, ya wis ora apa-apa. Oh, lho ora ning sing iya. Mau. Endi ya mau? Lambo. Ya wis mau pokoke. Oh, nggih, mboten napa-napa mangke meneh di manawi kepanggih kemawon. Ya nek ora kepanggih ya syukur. Iki ya udu. Udu. Iki caping gunung. Oh, sing maungke. Saking Mas Ngadiyo nyuwun caping gunung lagu menika kula aturaken dumateng sedaya alumni SMP Penggap Pembangunan Pelayan Gunung Kidul tahun angkatan tahun 1988 ingkang nembe mirsani streamingan Mazda wonten pundi kemawon. Mugi-mugi Mazda sak rombongan nansor laras tansah pinaringan bagas waras. Amin. Amin. Menika saking Pelayan. Jan padha kalih kula nggih saking Pelayan. Ku gek jodho. Ngaku saka Pelayan we nimbrung-nimbrung sapa sing ngomong nek kowe saka Jakarta. Pelayan-pelayan aja kuwatir. Lah ya ngopo ta nek saka Pelayan rek ya beda ta nek Jakarta karo Pelayan wong aku ki Jawaku ya isih gancah. Sing mundi Pelayan lah nek aku kok ngendi? Kota metropolitan. Ya gur tangga karo Pelayan lek. Padha wae. Metropolitan Jakarta. Pulutan. Ya ketok ya nek Jakartae kulitane wis kuning nemu giring ireng. Jakartae malah nyilakani aku. Di napa niku? Nyilakani kepiye? Kok Jakarta nyilakani napa? Lah ya poso-poso lho goleki pangan kowe kuwi nganti tak lewangi tekan Jakarta. Poso kok mangan ndi? Adol opo-opo ora payu gak aku kulak daging. Kek pripun? Aku idur nang perumahan pas poso-poso nu. Daging, Bu. Daging. Daging, Bu. Tak pandang ibu-ibu metu. Eh, Pak. Kamu enggak punya otak ya? Enggak, ini daging semua, Bu. Aku ya. Niku sing goblok sinten? Ya sampean kok puring-puring. Aku. Kek ibu-ibu ki metu. Eh, Pak. Ini musim orang tidur ini. Kamu enggak punya otak ya? Enggak, Bu. Ini daging semua. Daging semua. Tegese iki takon awan-awan kok bengak-bengok ngoten lho apa sampeyan ora ngerti ngono sopan santune iki kurang. Ora sopan santun takoke guru otak aku ki nggo daging tok kok ngeyak kowe iki. Sampeyan iku ya kurang gawean. Lah napa? Lah sampeyan jare golek panganan nggo Keng Garwa. Lah kok tuku daging ora dienggo lawuh nggo makani Keng Garwa kok malah didol. Aku to. Sampeyan iki ya malah ngluruske tegese nggo makani kula iki napa kula mangan daging mentah. Ora. Maksudnya ya diolah ngono lho. Maksudnya aku. Aja ngomongke daging ki arep korban lho. Ha iya. Sesuk sedulone korban aku korban sing dhisik ki ya aku kebagian apa ya beras sapi. Sampeyan ki ya senengane bingung kaya ora. Dene kebagian apa? Aku kebagian nggon pupu sapi ngisor. Wes. Bek terus pupumu tak kok tak brongot to sak kuli. Pupumu tak brongot. Heeh. Andasmu. Syukur lah, tindas-tindas ke. Aja nesu lho Pak, ini sampean takon aku lho. Kowe kebagian pupu toh. Namu takon piye. Pupu ini kebetok brongot. Tak brongot landasmu. Jariku mana ndas le. Ya ndasnya sapi no jondasmu toh wajan. Gedawan lakon. Gedawan ya digubet ke. Ini ngene. Kok suri ini ngene. Nggih anu karang bojo kula niku anu lho Bapak Ibu warga saking ingkang kempal wonten punut mriki. Niki nek kalih kula niku saya suwe sarada sengak. Kok sengak piye to? Lah wong dak niku tangi turu pakne aku ki anggere noleh no, kok guluku cengeng. Aku ya penak ora usah noleh. Lah kok aku tangi turu pak anu bune aku ki nek ambekan kuwi dadaku jembegak lewat sulan. Ayo rasa ambekan. Lah mangku dene sampean iki sayang karo bojo. Mbok menawa nek bojone iki ngeluh ngono kuwi terus kene tak pijeti bune ngono. Lah kowe anggere tak pijeti ya ginjal-ginjal. Oh sampean iki pijeti ya kleru. Lah pengon selo wong goyo sing nggon sing bener.
Awak sing lara kira kono kaya. Kaya. Ora. Ngadi-adi bojoku ki wong ping kepecok, ngiris lombok kepecok dudinge set. Ile mlaku pincang coba to bayano hubungane. Ora ki wis karepmu ki aku arep cari perhatian lho Pak Ne. Oh jenenge ya kebangetan main sing kepecok dudinge kepiris cicik kok le mlaku diglak kira ya jenenge. Nggih, kepripun? Nganti melu urung-urung. Menti kancane karo Mega. Oh kene Dok Dayu wae. Iki wis baru ujian. Saiki wis bebas tugas. Bebas. Kene. Enak. Jaman cilik aku. Ya, mbok ya nyebut. Wong waras wirise kok nyebut. Lah wong Mega ki langsing putih lah. Aku biyane kok ngene iki lho, Pakne, jaman cilik aku. Kowe tak dudu fotomu, ora nangis glulu tak omongi wae. Wetemu ki blendris. Kriting. Umblen. Gudhekmu. Ora usah tumbar nang kene. Ya nek kok ngono kuwi pancen iya nek ora usah tumbar nang kene. Ora tau kramas nganggo lempung tumane semuane. Nek tuma sak mono-mono kuwi mapane nang ndi? Ya mbono cathak wae. Dadi manten iki sewengi aku kuwi wuh. Go berbeken wong kukur-kukur. Dong sing kukur-kukur ki sampean. Ha kono rendel. Ndi bocahmu? Pinten to, Mbak? Heeh, kene Nduk, wis ujian wis rampung. Piye, wis rampung le ujian? Sampun. Alhamdulillah. Ujian kehidupan. Iya. Nek ujian kehidupan kuwi anggere wong diuji, iki ujian sekolah. Ujian sekolah. Angel ora, Nduk? Nggih, tasih angel ujian kehidupan niku wae, Mbak. Oh, ya tenang. Wis, pian sekolahmu melalui TK ora, Nok? Iya nggih no. Oh, lah padha karo Mbah Walu ya kuwi. Aku TK mbiyen. Iya. Juara siji. Wih, maca puisi karo deklamasi. Sampean kuwi? Aku. Saiki dihafal. Lah ya isih no. Nek upamane aku gurune. Kowe gurune ta? Heeh. Walu ya. Wis kok kene no sadar. Oh iya. Aku nek kene nek kene dadi gurune. TK lho iki. Iya TK. Walu ya. Lah kok ngopo kanggo ngrak? Isik pilek no TK iki. Walu ya. Nggih Bu Guru. Kene-kene kena aduh cah bagus lha. Walu ya. Kene ngopo katokmu nak le? Ajeng pipis Bu Guru. Aduh ya aja nang kene to. Glorak ya wis ngecerat sak nggon-nggon ta iki. Bu Guru. Apa? Ngelak. Aduh arep mimik apa piye? Heeh Bu Guru. Arep mimik teh apa le? Mangit. Apa? Amit? Aib. Oh, tadi nak teh ki pahit. Aib. Lah kepengen apa? Apa? Susu. Ojo. Seneng ana kok kok ngono. Ojo ning. Ojo ning. Ojo marah iki. Ojo ning kene. Ojo kuwi. Ojo kuwi. Ojo kuwi. Apa? Susu sing nganggo. Oh, susu kok nganggo ngene? Botol. Ora pareng nek aku muni botol cilatku ndak diseneni. Botol. Ora pareng. Bu Guru. Saiki wis maju kene, kene rodok maju kene. Bu Guru. Iya. Ngopo motol mot. Tenan walu ya. Aduh ning aja kok entrok-entrok glodo gogro. Iki ancaku edak Bu Guru. Jenenge sapa? Eka. Maklum nggih Bu Guru nembil lucu-lucune nggih ngoten niki. Oh, lagi lucu-lucune. Coba cara manuke ora ndukul wulune Bu Guru. Ora ndukul wulune. Saiki malu ya arep nembang apa deklamasi? Ngantuk. Ya nek ngantuk ya gek bubuk apa piye? Kelone Bu. Ana sekolah kok kon ngelane ki piye to? Cilik opo? Ya ayo. Wong ngono.
Kacare ngantuk. Aja uisi ya. Nggih. Ya, are maca puisi. Maju-maju. Kene dilapi dhisik, kene tak dilapi. Aja ulu kuwi. Bu guru ki ora nakal. Iki binatang uas. Ana cah TK kok duwe binatang buas barang. Coba deklamasi. Uisi. Hah? Uisi. Dengan judul angin ribut. Puisi dengan judul angin ribut. Ojo ribat-ribut. Lah napa buku? Lah sengeni mega. Iya no. Oh, ya angin ora ribut. Padha wae nyebut tak. Oh, angin ribut. Aduh, pintere. Kok jalan terlalu ngebut. Oh. Membuat semua orang takut. Rumput besar kecil kau cabut. Oh, angin ribut. Iya, iya. Apalagi kalau kau masuk perut. Maka keluar menjadi entah apa namanya. Piye ta kowe kok entah? Apalagi angin itu masuk ke dalam perut. Iya, Bu Guru, maka menjadi entah apa namanya. Oh, ora ngerti ta kowe? Apa namanya? Takon Pak Ipung. Kalau itu mesti jawab entut, Bu Guru ya. Sudah ya Bu Guru. Wes. Aku mau pulang. Oh ya, hati-hati ya Le ya. Iya Bu, amai salim dulu, salim. Pak Pung, Bu Guru. Lah ya Pak Pung ora tekan ngomah ya. Bu Guru ayo. Guru. Dia murid kok, murid kok ngene tenan tak tekan. Nek cah cilik kok ora mijian. Bu Guru. Gila. Gak ayo. Kapan bengi? TK-ne bubar. Ayo nduk Tayu. Ada cah TK gak ngoncek. Aku ki anak pengusaha iki dadi karo usaha. Ayo ayo ayo. Capek gunung ya nak ya. Edian ini lalu ya. Bengi. Salamannya. Oh, masuk sekolah itu salaman sama teman-teman itu normalnya lah gini, lah iya. Dia tuh gini. Mandora krosong. Kulino minta. Minta sangu maksudnya. Iya, Bu Guru.
Umbelit dilap sih. Kleru arep ngumbak umbel ki kleru. Aku tanya yo. Ayo temanku yang cantik. Kembang wae foto. Pancian Bu Guru, ini Bu Guru sini. Bu Guru sini. Bu Guru salah. Bu Guru sini. Sini Bu Guru. Aju. Aju. Lah kula iki gila, Mbak. Apa kowe weruh uler kok gila? Aju. Aju. Pacita. Kira payu je. Wes aku rarem guyu ah. Eh Dik Waluya, iso neruske bawa caping gunung ora kase ngajari ibu wingi lho. Intel. Intel. R. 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 L. Kok tadi kamu berangkat sekolahnya telat? Iya, saya anu ketemu minum ama Adi Edok. Mamet wedok ambute ya apa? Oh. Oh, kae jenenge Peri. Apa? Peri. Oh, duwe jenenge kuntilanak. Iya. Piye ta? Oh, jenenge Peri kok kuntilanak. Sama dong. Aku celat jale di aku. Ora pareng. Ora aleng. Perak. Kan udah tak kan sekolahnya gedung sekolahnya baru pindah iya. Dari lokasi yang dulu sekarang iya. Kan di sini lah telat kan kemarin udah tak ancer-anceri kok iya. Belum sampai juga saya sekolah itu di SMP Negeri. Oh. SMP Negeri Negeri kok Negeri labian ra Negeri pak nek celat ki Negeri ki dadi Negeri. Negeri anu apa ibu in jatilan icik long gagelakan. Apa enggak gerakan. Jatilane isih rongga gerakan. Elat Bu Guru. Oh, dadi nek celat gagelakan, enggak gerakan. Ayo, Nak. Panas hutan. Udan panas aling-aling sabenggono ayo Dik Waluya ayo jelajuli ayo jelajuli Dik Waluya bu denger apane Waluya diundang oh bapakne Waluya alan Bapak Dewa Luya, tidak meriki pak. Iya, sakit dah. Niki rah neng Waluya teseh celat, nyun pangapunten, mereka nyun bantuanipun. Panjang anakku kan rai somuni R. Oh, ngaten tau. Wis tau ditakoni kancane. Ben. Waluya, nek kowe pinter karo skuter, milih dile wangsulan, milih Vespa. Elah garwanipun, boten pun cak tidak meriki. Bojoku? Nggih. Mati. Kok jujur jenengan pak? Oh, tadi karwane pun modal.
aja muni mati to, aja modar kasar kuwi. Oh, napa kasar? Bongko ngono ya. Monggo pun semuni julajulinipun sih Pak Nji. Njut polae lho. Waluya waluya. Pileke wis mari. Bapake melu. Bapakne. Lah kene kok sik ngene. Gatel iru. Nek ora ora ngono. Lah ndi putrane wau teng pundi? Eh waluya lho iki udu anake. Ya pokoknya ngene gua suri poko iki ming gegendingan to parikan wae. Nuwun sewu Bapak Ibu, menika gegujengan namung supados regeng swasana sepeket kekadangan. Karep engko parikan ngene ana sing apik ya dipethik, nek sing ala ya sing kirana. Oh nggih. Sing apik jupuken, sing elek tinggalen. Ora sandal. Iki sesuk Jumatan aku karo ijol sendal kok. Ae ora anak aku. Aku arep yo mangkat ora nggo sandal, mulih yo ora nggo sandal. Karang ra duwe kok. Ya ora to. Neng Wonosari kok nganti? Apa? Monggo Pak, Pak Waluya. Setahun neng Tegalan kok dikirim dawet. Pegawai negeri nek tua oleh pensiun. Neng nek dagelan tua ming dadi tukang pijet. Amin. Mula akeh warga sing kumpul kabeh ndonga supaya dongane kabul. Warga ngono mugi tansah pinunjuk. Bola-bali kula aturke niki wayangan jare sing sepisan ngori-ori kabudayan. Sing ping pindho iki kena kanggo hiburan. Wayangan kanggo tuntunan uga tatan. Nyuwun ngarsane Kang Maha Suci. Ayo dulur tansah pinaringan selamat basuki. Lancar golek sandang pangan uga rejeki. Makarya ora kenal awan utawa bengi. Ayo siji loro lan telu. Warga kabeh rukun guyub uga bersatu. Oh, telu papat lima terus enam. Yen wis bersatu kabeh warga mesti ayam tentrem. Enam pitu walu ala telu songo. Yen wis kabeh maju ayam tentrem jolalin dedongo. Songo sepuluh sebelas terus rol kedungo mereng gusti muka pinaringan bagas waras. Wih, orang ada yang sembrono sebab ini kabar ya bener parikan yang bisa ngemu apa ya tuntunan tuntunan karo panyuwun. Hai sampean wis nyepake tuntunan nurung ngarep korban pun apa? Yo, korban itu zaman dhisik karo saiki yo beda nek. Yeah. Nek ya bojoku beda nggih padha mawon. Bojoku tak jak nang pasar golek wedhus iki tak nggo korban iki lho bojoku le milih iki beda karo aku. Apa? Nek aku yo milih sing wis poel. Terus daginge akeh. Terus ora apa jenenge sing gedhe sisih kae. Pokoke ha, yang ngono kuwi. Nek bojoku sing didudungi kuwi wae. Sing gedhe. Gedhe apa? Aku ki ora ngono kuwi lho. Wong wingi nek ku nudung iki saka ngarep ora saka mburi. Gedhe awake ning wedhus kuwi.
Wedhus iki nek jane uyoga-uyoga awake dhewe iki kalah karo wedhus. Lah kok iso? Basane kuwi beda to nek awake dhewe saka kene, saka Jawa Barat, Jakarta, Bima, Dompo, Sumbawa, basane mesti beda. Nek Jakarta iki iye, kene iya. Terus kono nggih, kono hooh. Kan beda-beda. Nek wedhus? Wedhus napa? Mbok luar negeri wedhus unine padha ming mbek kabeh. Ora ana luar negeri kok wedhus kok. Yes, ora enak. Ora ngoten. Dadi wedhus kok ngendi ndi? Kuwi tetep padha. Padha. Unine ya padha. Padha. Nek wong Inggris nek apa wedhus Inggris ya tetep unine. Ora enak wedhus Inggris kok. Yes, ora enak. Mesti ya mbek padha. Mula Indonesia ya iya ora ngono ya. Ora. Apa wedhus gone dhewe ya. Hooh, no ya ora enak. Tetep mbek padha. Alah, apa niku? Mangga, ayo eling dulur marang pangeran. Urung entek. Ngeling ana nyawa iki kabeh ngono mung nyawa gaduhan. Nggih. Nek bondo donya dulur iku mung titipan derajat pangkat panguwasa iku kabeh. Iku mung sampiran. Dadi wong ya ngreling kuwi tenan apa-apa kuwi mesti bakal eling nek awak dhewe sesuk iki bakal sowan rono. Dadi sarwa-sarwi ngati-ati. Aja krusah-krusu. Tul. Tatul-tatul. Jenengan pun eling. Wis lah aku mau. Kene rada maju nduk, terane aneng mega lali aku. Ayo nak, diketke. Nadian, ayo wis. Nadian. Wato. Thank you.
Pripun Didik Walu ya? Pripun Pak, pun lajengaken. Iya. Oh, Pak, oh bapakne kok ya. Iya, bapakipun. Walu ya anake bubuk. Padha-padhale berkibar kok. Asokar bisa. Sampun pun sendikani. Nggih, ampun caping gunung kalian jula-juli pun dil pun di. Sampun menika saking Mas Kabayan mugi katampi kinarya panipun. Muga-muga le usaha saya maju. Amin. Ampun dipinangkani boko siji boko siji boko siji sakniki kula tak neruske lakon. Tapi bohong, tapi bohong. Nggih. Iki ana pamundutan jenang kula men dipinangkani karo Mbak Anggi. Nggih. Iki yo nderek salam-salam saking Mas Pendek Winangun nyuwun liwung kula kentunaken dumateng Mas Martin lan tetep semangat anggenipun makarya nggih sampun. Ugi nderek salam malih nggih Mas Dan. Nggih. Menika saking Kalimantan Mas Basuki ugi mresani saking Semarang ugi sami mresani ngaturaken matur sembah nuwun. Kalian Pak Jumbo saking Magelang. Oh nggih, penggemare Mas Yusuf, Mas Mas Dan ing kronggan nggih monggo tegah wungon wonten. Iki jenang kula men dipinangkani karo Mbak Anggi. Monggo Mbak Anggi. Ayo nduk Cahayu kene. Wah, jan iki sing maju cilik-cilik. Iya. Ayo, mbokok siji. Dalu dok, wah salat cilik, salat cilik. Nggih napa? Orang iki mah ya sak mono iki sak meneh kadeh. Ora mbah pancen iki. Bocah le prekis-prekis yang ngene iki lho. Iki dahare apa ya, Pak? Ya mungkin mbokne mbiyen nyedam potelot. Ya ora mbah pancen iki nek kene iki sidene golek sing nek iso sing cilik-cilik lah engko digedhek. Engko digedhekke dhewe. Angga. Iya. Di bawani. Dandang gula pancet mawon nggih. Nika wau dandang gula Malangan. Oh iya, pancet mawon. Oh iya. Dandang gula kebanjet monggo nggih. Banjet kok kebanjet. Oh, kebanjet. Tak kira kebanjet. Sarjit. Iya. Yeah.
Angine jan silir ngrungokke swara halus ngene iki apik. Nggih. Alus ke langgam tok wae ora usah nggo blok tok dinikmati ya. Thank you.
dintake kayak nginang karo ngilo seliring ayo ben ayo bintang tamu ku gitu. Iya anje sampun matur sembah nuwun. Herpot cilike suarane wajan. Suarane seru banget ya, Pak. Iya, kaya mercon. Padake mercon. Eh cilike suarane bater ke mercon. Nek mercon ku lak suarane jingkat ki ning nek iki ki. Nek iki rak ngayemke tenati. Nggih, matur nuwun. Wah sansaya bengi sansaya adem. Sansaya bengi sansaya dalu kok ya. Nek cara nggon aku rasul kene pinggir kono kene wong dol gedhang goreng. Nah kaya ana menduhan. Lah napa mriki mboten enten? Ning anggere saya wengi nek nggon aku kono gedhang goreng iki saya gedhe. Kok saya gedhe? Mosok ya saya apa mengkeretno nek adem niku? Lah akeh wong lewat iki gebledukan lho saya gedhe saya gedhe. Lah terus apa hubungane? Lah ya kok tempelan bleduk ngoten toh? Ha iya. Nggih, Mas ya. Iki channel siji meneh iki lho. Nggih, monggo. Waktu siji meneh nggo mikani sak. Iki mau sing oh ya aku gegelingan ning catetane wis mbok ilang nanti. Nggih, napa niku? Karo ngangine gedhe ra sama-sama. Iki mau pepeling sing kon nembang bareng. Iya, pepeling dadi men di korke. Iya. Nggih. Mangga. Bari iki gak neruske lakon. Karena iki lakon. Jumeneng menapa cekap lenggah wonten mriki, Mas Da? Lenggah mawon kok. Oh, ngoten. Awak dhewe melu lungguh, Pak. Iya, nggih, pepeling. Eh, mboten, mboten sing akan lenggah sinten. Nah, perane sing. Kula nembung. Mboten, mboten. Pepelingnya pemut-pemut dumateng kita sami, kita cacaket dumateng Gusti Maha Agung. Leres. Tansah pinaringan barokah. Amin. Pinaringan kali sing sampi kalau cina keno tining nugroh. Warga munut beriki sak sampun apken ngawontenaken tasah kurang rasulan. Nggih. Sedaya tansah manggih rubedo. Pokoke meo manggih rubedo. Kleru ta iki mau. Kleru manggih rahayu. Sedaya tansah manggih rahayu mboten wonten rubedo menapa-menapa. Sedaya tansah manggih widodo. Boten wonten rubeda lah kok diwalek. Lah rubeda niku kalih widodo mung cerak kok nggih. Dadine neh ku ngomong kesasar kesusu. Pokoke paribasane jumbuh ingkang ginayuh sembodo ingkang ben sedulur rahayu Kang Kestu Basuki Kang Kesti kecandhak sing duyak gagah Kang Jinangkang. Amin ya robbal alamin. Ki para warga wis tratap. Boten. Kula namung tukaken ingkang sae-sae katur warga mriki sedaya. Ya wis ora apa-apa. Ayo pepeling. Monggo. Ayo Kakang Kimpul yang ngalpan. Ayo. Langsung mawon.
sampun pun sendikani. Sampun pun sendikani sedaya. Mawantu-wantu nyuwun pangapunten wonten ngersanipun masyarakat ing Wunut mriki sak kiwa tengenipun. Nggih, pun ngapunten. Mbok bilih anggen kula kalian Mbah Waluyo ngaturaken gegojekan manggih kalepatan menika saestu namung karena gegojekan kemawon ageng pamengkunipun. Nggih, pokokipun senang mentah rasane ora legi sekarang ini berpisah kapan-kapan kita berjumpa lagi. Amin. Nek tuku dawet ki cendole pati andum selamat bengi iki. Amin. Pokoke pelok isine pelem rasah diolok-olok rasah dialem mekaten wontenipun. Yu juminten ketiban sendelo cekap semanten atur kula. Nggih, matur. Aja yu juminten. Nuwun-nuwun. Kaya sing nyambung mengguwi nggih matur nuwun Mbah Waluyo kalian Bu Suhin pinanggih malih sanes wekdal. Mincing wonten ing Jakarta menika pinanggih kalian panjenengan. Matur suwun. Wi. Ah. Oh ya ngono kuwi to. Ngapa? Aku WA kowe ora tok bales. Lah ya usure nek sinyal to kowe iku ora. Malah ngecek. Ayo neruske lakon. Ya ayo. Ya. Ya kaya biasane sik. Biasane ya biasane. Ya. Ora san njaluk sing neka-neka. Ya. Khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi para pepundhen dalan sak nuswantara wae laruhi iki sinau nugraha Al-Fatihah. Ayo terus kelakon. Wah, edan. Mas, apa? Kowe weruh ora? Ha ya weruh to ya wong normal kok ora. Kae lho Kurawa do budal. Oh ya, heeh. Gusti Patih Sengkune ngawe para wadyabala. Ha ya disusung wi. Ana apa? Heeh, mbok menawa ana wigati karang iki mau pasewakan awake dhewe ora diundangi. Ya. Mundur sang ngawate. Kondang sang ya prajurit. Pendeperi suara om yang kol para goreng pok sor tambur yang papanden tuhu talu tak lera colotian pranyoto kabur yang nasri ing wasnya rampung sangapate ngenya jauh mring krawadya katoto lahan kahati toyo toyo sang swatama tuhuninga